Poin. Pak Yono. Nong yo nong iki nong. Iya. Ih. Pak Yono. Bono sempurna ya. Jos. Oke. Tanteng. Dibuka drake. Yes, masuk. Ceklik gidoke. Kita enak. Cekel to gidoke. Bang Ali ngene iki mbok kira video lawas. Tahun nyetrum Bang Mat ya. Yo serati lho bakso jas iki misungu ngau-ngau karo Masuk. Ayo. Lo Bang Ali lo. Coklatnya manuke. Apa? Podo. Wes ya. Oke, nong sip.